Kelasé iki nanti ya karo nanti. Kelasé. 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 Saiki tak tunggune karo tak rengang-rengang. Tak combro mbok menawa mbok piyanyine ketingal. Dupa ayu pepujan ning ati kaya kene wong kang nandang asmara kaya ta awakku dhewe duh dewa jataka welas mring awak mami besok kapan katekan jejen lan wong ngayu upamana nak kota tanpa perahu saudara dan pepetri nyidam sari kelasé endi ya? Mati. Kakang, golek sapa sampeyan iki? Iya, golek kowe. Kok tolong tegalan kok. Iki mau aku karo iki adikku melati ning sawah kan. Ngirim kae sing do laden ning sawah kae tukang-tukang kae. Ya apa-apa mergo gak wis wala dikirim ya wis sawah wis ngono ya apa-apa. Nang sawah lah ya kabeh padha apik to. Ya apik. Ya syukur. Heeh. Jenenge Dongamu Kang. oleh manuk tuwuh iki bisa subur, bisa apik, ngrembaka, sesuk wae akeh. Yo, ning sampeyan ngopo dadak mara rene iki ngopo? Ayo aku lek jenengane aku kan yo kangen bareng. Kangen. Nek aku ora kon sampeyan kon mrene iki aja mrene, ngopo to kowe iki? Lah nek aku ki jenenge mbiyen kaya rumah saku mbiyen aku ora wis dipacangke mak aku kowe to. Jaman mbiyen simbok karo bapak lak wis pelik. Wis tinggal bekas. Lah yo aku yo kelingan nek bab kuwi bapak simbok wis macangke antarane aku karo Kakang Sigit. Iya bener. Nek sing nglakoni omah-omah ki nek aku dudu simbok. Ya bener. Oh ya aku njut kon nek kon nglakoni simbok ya ora iso to simbok wis karo bapak wis ono. Tak ya kudune karo kowe to. Nek aku gelem aku seneng jane mono ki ya ora apa-apa. Aku dadi calon bojomu. Ning mbok nek golek gawean ki ya sing rada memper ngono lho Kakang cekel gawe kuwi saben-saben ning sawah ning alas ngono kuwi aku nek ya isin gegayuanku ki sak mengkone duwe bojo ki ya duweni derajat pangkat bisa mukti uripku nek kaya sampean kuwi Ya saiki ngene, yen wis atimu tinar buka, ya sing jenengane wong bobojan pancen duwe rasa tanggung jawab.
Aku tak golek gawean ning kutha Goro apa piye. Sakarepmu ngono. Sing baku nek Bali golek dit sing akeh. Ben Oh. uripe awake dhewe iki iso mukti ngono lho, Kakang. Oh, iya. Nah, apa sing dadi kersakmu ngono aku mung manut mergo aku jenenge nuruti katenan marang kowe. Ning kowe kudune kowe lak ya gelem karo aku to. Aku Iya. sethithik Kok sethithik sithik bukan sithik lak dadi akeh. njur aku kudu piye? Aku kudu nelakake tresno Lah ngono. iya saiki sepiro gedene katresnanmu marang aku. Suaraku ki elek lho, Kang. Senajan Allah ngene Ya, wis nok, ya. ora apa-apa. An bisa lali Nok, Mestine Kakang nek salit ngelak to. Iya. Iki tak kon melati. Nok, kono digaweke wedang kakangmu, ya. Apa wedange? ya sing cukup wae. Teh wae. Oh teh, ya kono ya nok ya. Karo nganu kae. Kucingmu kae diupakara, heeh. Wis saiki aku tak krungu suaramu. ilalitan bisa lali sun lalipun saya brontok Nah, gini suaramu. katon wae saksu lae gembiliku woing tawang Isin. kedebukan raga ning wang jenang kamping reca kayu dalenjet matosi diko Saiki coba nek pancen tresno karo aku, Kakang. Nyambung nek suaraku ora katon becik. Karo tengok kene. Ora dadi ngopo. Saya suwe saya tresno. Tenan kok. Wah, tekan batin Mas. Sejak kapan ana sami tegese sejak kapan ana sami ora ana wanita liyane sak sing tak tresnani mung kowe. Kuwi tenan. Kena tak ugemi kandhangmu kuwi. Aku ora bakal cidra muga ya. Tresnaku tan ana leya among adek kelas Tenane. tenan aku lahir batin lah aku nyundul Engko nek ana wong wadon liya sing luwih ayu tinimbang aku, ya sampean lali karo aku to. ora bakal aku sing jeneng katresnan ngono kuwi ndedir wae katresnan ora bisa nek nganti kelalekake kuwi jenenge cidra muboyo utawa sing jenenge ngapus krama aku ra seneng senajan kepiye wae wong sing tulus lahir lan batin Diteruske, Kakang. aduh ya adik kelas leganono katresnanku jroning nendra katon
tansah lamun rasaku mati. Kuwi tenan. Tenan lahir batin. Tresnaku tak kau mati. Semane nek digawa tekan mati. Iya. Emane eman tawase ayo tenan. Kaya kondoku Iya. ing sekawit mau kae lho Kakang. Iya. Aku gelem dadi bojomu ning anggere kowe iki golek gawean. Mengko nek wis entuk gawean sing apa ya carane Ya, ngurwat, heeh, sing sampean duweni derajat pangkat, lah lagi diresmekke ngono lho, Kang. Dan Heeh. pancen kaya mengkono penjaluk. Aku bakal tak turuti apa sing dadi penuwun. Meng aku njaluk pamit muga-muga aku untuk bisa nyukupi kula untuk dalan sing luwih sing bisa nyukupi marang desa iki. Piye Kakang? Ya wis sing hati-hati ya, Kang ya. Heeh. Sing hati-hati, Kakang. Pesen Wong aku jan ora tresno ora seneng. Aku kepiye anggonku arep lelaki. Anggonku bebrayan omah-omah. Kamangka jeneng tresno ngono siji lan wong bebrayan ngono siji lan sijine kudu padha. Tresnane carane wong keplok nganggo tangan loro iso muni. Mau ndi adikku mau? Latih. Latih, Nok. Nok.